Kalau panjenengan pancen dalang, aku boleh tanya sesuatu enggak? Boleh, monggo. Piye pertanyaannya kaya apa coba? Pertanyaannya, wayang cewek nih, wayang wadon. Wayang wadon opo sing paling mesakake? Wayang cewek mana yang paling kasihan? Dewi Kunti. Dewi Kunti? Ya enggak. Lah kan ditinggal bojone mati, akhirnya dia ngopeni anak 5. Sakne lho. Ra sepiro. Paling mesakake? Anu, apa kuwi jenenge Gendari? Gendari soale Bojone kan tunanetra. tunanetra. Heeh. Biasa wae. Lah sing paling mesakne wayang wedok sapa? Anjani. Kok iso? Anjani aku untuk mencintaimu walaupun aku tidak memilikimu. Ajani aku untuk mencintaimu walaupun aku tidak memilikimu. Aku bareng kowe muni aku malah pengen dadi jaran aku. Terus aku lah jawab anjay. Lah iya. Ono bintang tamune ya, Mak. Ono. Ning sengaja iki pancen karo Pak Lurah didelikne dhisik. Lah iya. Ben kaya tulungagungan ya. Ku nembang kon jero kono dhek. Ayo wis kaya Sekar Gadung kok. Sopo bintang tamune? Mbak Elisa Orcarus Alaso yang paling sering pentas di Ponorogo karena disayangi oleh para warga masyarakat Ponorogo. Wah iya, ora mung Ponorogo, penggemar wayang rata-rata mesti ya tresna karo sing jenenge Mbak Elisa. Ora mung penggemar, dalange akeh sing kedanan kok. Klebu aku. Lah iya. Ojo nganti ninggal katresnan antarane temanten kekalih mempelai berdua. Iya. Yo, Mas Noval diangkatke ninggal katresnan engko jaranane kowe no. Ayo, kedua nggih. Oleh Elisa Orcarus Alaso. Yuk berpacu dalam melodi. Oke.
kolaborasi iki. Kolaborasi. Iki penari jaranan saka Tulungagung karo saka Yogya. Yogyakarta. Mung bedane yen Mbak Wina ngangge jaran, sampean ra ngangge jaran. Boten. Aku ye, sing jaran aku ye. Dereng kagungan jaran. Ora duwe jaran yo mesake wis semono wis laris, kondang ayu pinter kok ora duwe jaran. Mbah jaran ra ono sing gelem, angger tak jedhaki mesti ngono kuwi jarane. Heeh, terus bar kuwi mereka hai, toprak. Lah iya. Ngopo kuwi jarane ngopo? Ngopo kuwi kok toprak-toprak? Lah ayan mergo ngerti sampean sing kaya ngono kuwi ayune ngono. Lho, wong lanang iki lho, Mbak, yen nyedak karo sampean mesti yo mikir. Sebabe apa? Cantik, pinter, kondang, suarane S3. Waduh. Lho, kaya ngono kuwi kan mesti minder sik. Lek ora wong sak ndure sampean, kuwi angel tenan. Lah, delalah aku elek-elek lak dosen to. Nggih. Dadi lumayan rada imbang karo sampean ki dadine ngono. Oh. Dadi kudune sing tak goleki upama iki mergane aku ya sinden, terus biasane ya ning nggon wayang kulit, terus ya wangune ya dalang, tapi ya sing dosen, ya sing kondang, ya sing kira-kira iso nguripi, iso nafkahi. Ning nek wis duwe bojo piye? Lah, itu kan bisa dibicarakan. Lho. Kabeh iso dirembuk piye carane mrih apike samudayanipun ngono kuwi. Ngoten. Nggih. Bukesi bubuk to ki mau. Panjenengan sebagai seorang dalang, berarti kula ngalap berkah boleh. Boleh. Sebagai aku dalang junior, ngalap berkah sama dalang senior boleh. Boleh no. Salim boleh. Jan, tanganku ora tak umbah 7 dina, Pak. Ya kan apa ya, saya kan corone ngalap berkah. Panjenengan kok malah rasa ngumbah sama panjenengan, yang nggak ngumbah ya aku. Karena aku yang cari berkahnya panjenengan. Oh iya. Iya. Kalau panjenengan pancen dalang, aku boleh tanya sesuatu nggak? Boleh, monggo. Piye pertanyaannya kaya apa coba? Pertanyaannya, wayang cewek nih, wayang wadon. Wayang wadon opo sing paling mesakake? Wayang cewek mana yang paling kasihan? Dewi Kunti. Dewi Kunti? Ya enggak. Lah kan ditinggal bojone mati, akhirnya dhek ngopeni anak 5. Sakne lho. Ra sepiro. Paling mesakake? Anu, apa kuwi jenenge Gendari? Gendari soale? Bojone kan tunanetra. Tunanetra. Heeh. Biasa wae. Lah sing paling mesakne wayang wedok sapa? Anjani. Kok iso? Anjani aku untuk mencintaimu walaupun aku tidak memilikimu. Ajani aku untuk mencintaimu walaupun aku tidak memilikimu. Aku bareng kowe muni aku malah pengen dadi jaran aku. Terus aku lah jawab anjay. Iya. Anjir. Terus siji meneh. Apa? Wayang apa sing iki mau wedok? Saiki wayang lanang. Apa? Wayang lanang apa sing paling jengkelke? Yo. Sengkuni. Kok iso? Loh, lah Sengkuni kan lecet tukang ngapusi. Ya ora kok Sengkuni. Liyane sapa? Dasamuka. Dasamuka mergane? Nyolong bojone wong. Ah, ora biasa wae. Lek aku jane kok colong ya gelem jane. Nah. Tit, Tit, Bima. kok iso Bima? Bimanapun aku memejamkan mataku selalu terbayang-bayang wajahmu. Waduh iya. Tak takoni Genti. Apa? Wayang apa sing paling mesra? Wayang sing paling mesra Janoko. Ora iso salah kuwi. Bojone Kan akeh. itu bojonya banyak. Bojone akeh mesakne no bojone liyane. Mesra Puntadewa. Ora iso. Anoman. Ora iso, salah. Apa? Werkudara. Kok bisa? Kowe ngerti Werkudara? Angger wah, tangane lak mending ngene to Dek iki. Terus Kan karepe kuwi apa? karepe kan yo ora apik kaya ngono. Angger petuk wong mesti wah ngono kuwi lho. Kuwi emang artinya apa? Heh? Artinya apa? Dek kan kian jane jos to. Apik kuwi ning le ngelem karo wong rapati diketokne mulo diselempitne rene. Wah, ngono kuwi lho karepe. Oh, kok padha gumujeng ta simbah-simbah kok gumujeng? Berarti ono arti liyane. Nggih napa mboten, Pak? Werkudara tangane pripun? Tangane pripun? Tangane nggih to, mesti didelesepne mriki to.
Lah nggih nika wayang tersaru di dunia nggih Werkudara nika. Ayo nggih. Ngoten niku. Alah, Werkudara kok ya saru to ya. Nggih, menika kula ngaturke gunging panuwun nggih. Nggih. Untuk Pak Spriyanto sampun nimbali kula saged sowan wonten Sukorejo. Suko ha? Sampeyan iki bolak-balik ning Sukorejo to? Ponorogo. Ngarani Sukorejo. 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 Rejo. Kok wis ngarani Bahagia. Oh iya, Rejo apa? Rame. Oh rame. Bahagia ro rame. Berarti Sukorejo iki kabeh wargane bahagia karo rome. Ketara iki tumplek-blek sak okeng menungso menika saged nyawiji Tumplek-blek ora tumplek-blek. Masalah Banyak dadi itu sinden loh, wis suwi kok bangga tumplek-blek ora ngono. tumplek-blek. Tumplek-blek. Ya, tumplek-blek menika. Lan juga congratulations selamat untuk manten-manten ke kalih. Menika Mbak Vaprilia apa Veprilia ya? Veprilia. Veprilia sama Mas Bobby. Lah iki nek ndongake cara Jawa ki rada angel ya. Karena ada istilah-istilah yang susah. Munggo-munggo temanten ke kalih sageto atut runtut. Apa sih atut runtut? Sik to, kowe jane ayune kok pekok to bae. Itu loh, bahasa kalau mendoakan mantan itu kan pasti atut runtut. Atut runtut. Walaupun tulisane ki u lek maca ki tut. Atut runtut. Artinya apa? Tegese iki tansah rukun ngalor ngidul bebarengan. Oh, atut runtut. Reng runtungan. Reng runtungan. Apa enek wong rabi ngangge reng barang iki lho, sak usuke katut niku. Apa sih itu artinya reng runtungan? Atut runtut reruntungan. Runtungi tegese mlaku. Wong loro mlaku ngalor ngidul bareng terus. Mula reruntungan. Bareng terus. Lah nek arep anu pipis apa ngiseng piye? Nek Mbok bareng aja kasar-kasar. terus piye? Mbok BAB apa teng wingking ngono iso. Ten wingking itu rong mesti kuwi. Ten wingking nek masak barang ya ten wingking. Oh iya. Mbok BAB ngono lho. PAP basa Indonesia, basa Jawane apa? Ngising. Susi budrek dhewe aku ora. Loh, pancen Jawa itu angel kok. Aku aja mencari kosakata toh sampai sekarang nggak ketemu. Tadi atut runtut. Ada juga yang susah namanya nanak nunu. Nah, ada itu. Ya apa to kuwi? Nanak nunu. Nah, nunak nunu. Ayo. Nunak nunu iya apa, Bu? Ora ngerti kok nunak nunu. Ada. Heeh, ning awake ora ngerti to sampean. Enggak. Nunak nunuki wong loro. Nunak ki aku, nunuke kowe. Dadi Oh, itu susu cowok pegel cewek. aku susu ora. Ayo ngono. Kuwi angel kok Jawa pancen. Ada lagi tetek bengek lho. Angel kuwi yo Tetek tetek bengek opo? Tetek Apa? bengek. Ayo. Apa tuh tetek Yo kowe ora bengek? jelas pokoknya biasanya dengan perlengkapannya pamane. Sajene iki antarane ingkung terus uga golong, terus ana kembang seno dan tetek bengeknya ngono kuwi tegese dan lain-lain maksude. Oh gitu. Oh. Oh, banyak gitu. Banyak. Berarti iki kabeh tetek bengek. Aku Sa sih. oke iki kabeh saking oke kan namanya berarti tetek bengek iki. Oh iya, ya wis Kabeh. kono sak une-unemu. Aku mikir omonganmu suwi-suwi asam lambung dhewe to. Ayo. Lah kenapa kok asam lambung? Lah omongane iso aek-aek kaya ngono. Ya kuwi. aja dipikir, dirasake aja. Masa nggak nyambung sih Prono seprene sih? Ya iya. Ning jane nyambung ning enek lampu merah e kuwi dadine akhire ora iso nyambung-nyambung, ora iso ijo ngono lho. Ya wes iki aku tak apa ya biar semakin nyambung lagi aku Sik tak bawa. didungakne sing lenggah Lah, tadi- semene kian lho. Oh samono arep diodongake kabeh ya. Oh. Sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing pagelaran Ringgit Wacucal dalu menika dening dalang kondang Ki Cahya Kuntadi kula dongakaken mugi-mugi sehat sedaya. Min. Tinebehaken saking suker sakit lan sehat panjang yuswa. Min. Pinaringan rejeki ingkang kathah lumintum bluber bleber. Omongane iso ting pecuwotot ngono to.
Gumunah ngono ya laris lho Gumunah. Yang penting itu ketulusannya, Pak. Oh, Yang ketulusan. orang tuh tahu aku ki tulus ndongakno ngono lho. Dadi iya. engko nek ya muga-muga sing do duwe petanduran, TP tanduran, T tanduran paringi pertanian sing apik. Tumbuhan-tumbuhane sing apik, sing do pedogong-pedogong paringi gula murah ado larang bati sing akeh banget. Pedagang ora dadi pedogong ngono kuwi. Bakul-bakul ngono lho. Oh, bakul. Bakul. Lah, bakul itu yang buat sego. Kayak bakul. Bakul glimpang segane dari Salatar itu kan. Udu kayak gundul. Anyel aku. Bakul. Sabar, tenang. Ada sego. Sabar dulu. Ini tadi ada panyuwunan loh, Pak. Apa? Tadi dari Salam Rahayu, nuwun kula Slamet Raharjo. Ngaturaken nyuwun lagu panggodaning katresnan kula bawa piyambak nggih Pak Cahyo suwun. Suwun. Kula nuwun padalang kula Mbah Teguh Santoso. Nyuwun lagu ninggal katresnan dipun garap Samboyo jaranipun Winong. Lho, piye maksude? Mbak Winong jaran kok jaranipun Winong. Lah iya. Mbak Elisa sek jumeneng. Matur suwun niki wau sampun dipun pinangkani. Nggih, sing badhe nembang piyambak sinten mau? Manika wonten Pak Slamet Raharjo. Pak Slamet Raharjo. Oh Ya. nggih, mumpung tisik longgar monggo Pak Slamet katuran minggah wonten ing pepanggungan. Monggo Pak Slamet Raharjo. Slamet Raharjo, Ayo, monggo Pak Slamet. Nggih. Coba Pak Slamet, monggo Pak Slamet. Ha nggih. Slamet Wilujeng. Wilujeng ayo mriki. Ayo, monggo Pak Slamet mriki Pak Slamet nggih. Kutak tang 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 tang. Yo nggih, memberi support kepada Pak Pak Care Slamet. ya. Oh, Pak Care. Pak Care toh? lah. Mantan Pak Care. Oh, Mantan, nggih siap. Siap. Monggo, Yo, Pak. ayo, Mas Noval yo. Yo. Langsung horek panggungipun Pak Care langsung. Wah. Mantap. Assalamualaikum Ki Cahya Suntadi. Oh, jadi Cahyo Sun Gondrong. Suntadi. Kuntadi lho aku matur Kuntadi. Tadi nggih. Sekalian garwa kinasih Waduh. Ibu Sukasi Rahayu. Nggih. Tan kantun kru Madangkara. Hapale Pak Care nggih nggih. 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 Pak nun sewu jenengan Dalem. pensiun ngasta dados carik niku tahun pinten? Wah, bledehem. Cuh. Mboten. Rikala semanten tahun 2011. Nggih. Nggih. Pensiunipun. Nggih. Mboten lho Pak, kula niki angger enten tembung carik niku rada bingung raos kula. Upamane jenengan Pak Lurah nggih, lek ngundang mesti akrab mesti. Piye kabar murah? Apik, pajeke lunas, lunas. Pamane jenengan Pak Wo. Piye wo kabare? Apik. Engko nggih monggo. Nggih. Kirek. Garapen. Wis tak cegat ya aku Mboten. culino. Lah, sakmula sakniki diganti Pak Sekdes kan niku. Wali ya, nggih mboten ngangge ngoten niku. Lah ten pundi malih-malih Pak Sek. Nggih. Nggih. Pak Sekdes ngoten. Nggih. Nggih. Niku lho kalih Mbak Elisa mosok jenengan ketok ora tertarik madem mriku lho. Panjenengan tertarik kali sinten to, Pak? Dalem Kali sinten tertarikipun, sinten Madangkara. kula niku pas kathah. minggah ditarik kalih Ri niku. Oh niki to? Nggih. Oh niki malah tukang tarik pancen. Kok ri. Ri sinten to? Duka niku Suna.
Goren. Goren to. Oh, Sahabat Goren. nggih. Sing rambuté kaya landak niku to. Nggih. Ya. Niku wonten pundi-pundi wajan. Nggih. Kula menawi komen wonten anu pas penyan niku nami kula kan mboten Slamet Raharjo. Nggih. Nganti kula iki bolak-balik komennya kapan ya pinanggi karo Ki. Rek Cah, ya pun tadi. Kleresan niku wonten dalipun Pak Lurah. Nggih. Nggih, ngaturaken sugeng dalu ugi kunjuk trah Baraya Agung. Bapak Supriyanto miwah garwa lan keluarga agung. Anggenipun kagungan kersa mugi-mugi gangsal lancar, mantenipun atut runtut selaminipun. Amin. Nggih, dongane niku mawon singkat padat. Kula iki nek ra di dindinge sampeyan nek. Mboten niki wau lho. Mbak Elisa kan takon jenengan pengen nembang kali Pengen sinten. nggih kali sinten menika milih. Oh, ngaten. Nggih. Pun tau kula niku nderek anu Pak Sahya nek sarene ingkang jumeneng menika Mbak Elisa. Oh, nggih. Terus Terus niku kalih mawon. kula nggih. Nggih. Lah nggih nganu rada mepet. Oh, mepet. Lah nggih to. Kok rada ndredegnya apa ya? Biasane iki ora lho. Ono getaran-getaran ya, Pak. Nggih. Namanya cinta, Pak. Nggih. Bapakne napa, Pak? Nggih. Bawane Oh, nggih. Nene. Biyen aku rak wes kandha Tepuk tangan untuk Pak Slamet, suarane jos. Banter. matur Nggih. nuwun. Kulino adan to, Pak jenengan? Dalem. Oh nggih. Lah, Estu menika. lah tenan to ketok lek ngastomi iki ketok lek tukang adan lho, nggih. Pripun rada mepet ngoten. Nggih, nggih ngoten niku adan. Kula nek mboten mepet ora marem. Wah, yo mepet Mbak Elisa nu ben marem. Ah iya, iya. Caket. Nggih, kapan tuweke ayo ngono. Mas Taslim ndi? Waduh, apa lagi. Ampun cemburu Pak Taslim. Nggih. Marang sira duh wong manis. Kali astane dicekel ra apa-apa lho. Pak, kesempatan kapan neh ayo nggih. Kang Mas. Ayo. Napa nggih pancen manis tenan? Apa ya tau mbok rasake tenan nek aku pancen legi to Kakang Mas. Elingo jroning bebrayan Apa sing kudu tak eling-eling Kakang Mas? Pak Karek, Pak, jenengan mboten wani nyauri wedi lek ilang cakepane to mriki. sing dielingne bebrayan ki ya nalikane Wah. ketemu sepisanan kae piye Wah, dilestarekne. Aku cinta padamu ya terus kanggo selawase. Wah, amin. Wong lanang iki biasane angel diugemi omongane. Nah aku Pas yo ora koyak-koyak pantau kaya napa. ngopo ning nek wis duwe njuk ngelali-lali karo aku. Ora diajeng. Tenena. Tenan jare. Nggih. Nyeluk diajeng kita. Kebak panggoda ayakti Jane pangodane niku napa to Kakang Mas? Sakeh godane iki wong wedok apa tiyang kakung? ora ngono jare. Aku ku yen ora ketemu sliramu kuwi tenan kangen rasane ngati. Omongane carik entut. Rasa cemburu.
Rasa Ora. cemburu. Aku lek ngono pengen aku kapan-kapan ayo. Pas Mbak Elisa pentas nanti aku tak nyumbang bawa aku. Nggih. Lek dalang ini kan peke warung ngadeg lek bawa kan kendel lah. Dalang yo jatahe debok kok. Piye? Dalang yo jatahe debok, Debok ora ngelus-lus apa-apa. debok. Ora apa-apa, aku nyawang debok kan malah entuk dhuwit. Lek nyawang sinden malah kelangan dhuwit. Oh lah yo bener. Hati-hati lho Pak Slamet, sampean ndang tek lho dompete kuwi sini. Mboten, Pak. Heh. Nggih. Rubeda. Rubeda. Kang ngribeti doni Mas Wong ayu Ya ampun, swantene panjenengan ki lho. Bucare pundi bucare? Busare ten griya. Oh, lah nonton streaming mboten. Streaming ora apa-apa. Aku ki pokoke metu. Nggih. Pokoke bali utuh nek bojoku iki sembodro ora apa-apa. Sampeyan ora ngerti Nggih, kok, Bu Carik. Mbak Lisa. Nggih. Mau kok ngomah, Pak Nggih. Carik pamit rene to. Nggih. Bu Carik iki diombeni obat tidur. Dadi ndelok HP ya ora bakal sare iki panjenengane. Ayo. Hamba aja salen Wah, kaya ketoprak tenan mlakune ayo. Selaga yati wong ayu. Waduh. Terus pundi Kakang Mas? Aja ngowahi-wahi padatan ya. Ngowah-ngowahi padatan kados pundi? Upamane anakku kundur utawa bali saka paran kuwi aja dinesoni lawang kang dibuka tok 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 buka. Kula bukake krek. Mm. Ngoten nggih. Nek mlebu omah ya dibuka. Nggih. Sampun kula bikak panjenengan mlebet napa mboten? Mlebet napa mboten? Dibuka nang jero hobo. Ayo. Akhirnya barang ditenani Pak Carik rawani. Barang dibukane malah semaput. Wo. Lan uga citra janji ojo citra janji wong ayu Boten Kang Mas, lajeng boten cidra namung panjenengan ingkang kula tresnani lair kelawan batos. iya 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 Mbah iki lho Jan fragmen ketoprak Jan kok kaya telek. Telek. Ayo. Roh ae kowe Pak ayo. Yo. jebol tega gandeng marang priya liya Sinten niku Kakang Mas? Kula mboten gandeng priya liya lho namung panjenengan lho saestu. ora mung tiba tetembangan jare Priya liya niku namung bakul mie ayam. Ayo. Nggih, elak tenan. Pun telas niki wau Pak Slamet. sampun Wah, luar biasa. Saya sangat mengapresiasi sewanten jenengan elok luar biasa. Oh nggih, monggo, nggih. Coba. ya bener ra iso yo sing iso nggih Oh Mbak Tuti ini. yo Mbak Tutik wah ki wong gawe percaya karo Mbak Tutik monggo Ayo.
Lah musuh perangkat-perangkat iki pancen Tutik ratune. Ayo. Nggih. Lah, Tutik. lah niki pun mantan kok dadi ketoke mboten pati cair. Oh, gampang nek kuwi. Oh, gampang. Lah nggih, masa aku ora disawer ngerti sawur. Ayo Pak Gusti. Ngapunten lho Pak, Oh, nggih, ngapunten salaman. nggih. Sehat nggih Pak? Nggih. Nggih, mengke ampun lali. Nyalah yo ora Oh, nggih, aja kok. biasane pripun jenengan kae lho. Wah, iki. Kados teng mriku nika lho Pak. Ah iki Nggih. jangan. Lagi lek Mbak Elisa mah genah diajeng lagi Mbak Tutik munggah menyal ngono malah diamput. Boten kula boten pareng. Mboten bareng nggih, Pak. Nggih. Monggo. Monyel. Yo. Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan keprah ing panggoda basan pancen menang tanpa aktor betul jajakan rinasa apa saiki wis beda biyene apa saiki apa Ya cek menungso to Pak. sliramu salin saja biyen tresno saiki dak sia ora bingung aku. Penak, si penak gondi. Sewantene kok ya mau nyeli to nek wong wedok ya kaya aku. Aku mung takon. Kula Cek namung takon mundhut, apa, Kang si Mas? penak nggon ngendi? Sewantenipun Kang Mas. Swantenipun aku ora suwe warane tok sak solahe polahe ya penak wit kok. Pucuk buku teko pucuk rambut. Dadi kula nyenengi nggih Pak. Kuwi enak kabeh. Kaya pitik. Kaya pitik dipakani. Pyur. Tak sun marang sliramu kok aja lali marang rajayanmu sliramu Kang satu
Aku nek dipresani Mas Asli nyawi jane rontok piye. Niki gareng kula semare Nggih, kali Bagong. rontok. Oh, Mbak Slamet, ayo. Tak suwun marang sliramu. Kok aja lali janji prasajamu. Tresnaku kangsanmu. Sajane asliku. Luar biasa, sembah nuwun Mbak Slamet. Nggih. Nggih matur nuwun, gantos wekdal pinanggih malih. Amin. Nyawer. Pasukan yang mengizinkan nyawer sinten? Ndoren tok. Nyawer. Mbak Lho, nuwun, Pak, Mbak nuwun. suara terbanyak, Pak. Nggih. Nggih. Anu. Mboten lali, Pak. Mboten lali to, Pak. Alah. Nggih. Teng jero, Pak. Muga-muga ora ilang. Ha iso no. Lah dalah. Lah niki lho, Pak. Niki lho, Pak. Niki. Lah niki cicilan listrik lho, Pak. Itu niki setoran bank ya, Pak niku. Tuti ya lucu lho Tuti ya. Nggih, matur suwun. Niku sampun lho, Pak. Oh, niku setoran motor. Nggih, matur suwun. Niki sampun gandeng sampun entuk monggo Mang Pinarak medal rimin. Sembah nuwun Mbah Slamet, Raharjo mugi-mugi tansah sehat panjang yuswa. Wah, nggih. Elok temenanan suarane yo becik ya apik piyayine budaya. Ketoprakan yo walah temenanan kaya ngono. Ayo, Ya Mbak Lisa jumeneng nek Mbak. Ayo kaya apa? Kaya kuwi. Ayo Bir kancane Bir, iki sing serupa tapi tak sama. Kaya apa wae serupa tapi tak sama. Sama ini wong loro karo sapa jenenge Bir kita kaya parekan ngono. Parekan itu. Oh, Sing parekan ngetoknya ratu. ceti itu. Ceti. Oh iya, emban-emban itu kan. Ayo, emban kok emban ora. Nggih, menika wonten pamundutan rengu tapi nanti lah apa namanya bowonya nanti sinom grandel. Nggih, oke, nggih. Nggih. Saking sinten pamundute, Mbak? Rengu, Mbak. Menika saking Pak Mario Dibayat, Klaten. Wih, nggih. Siap, nggih. Monggo berarti slendro songo niki. Nggih. Iya, nggih. Nggih, niki cakepane rada melengse dikit nggak apa-apa. Pun derek, penting slendro songo. Ayo, nggih. Pak Cahyo Dalangkang kondang. Amin, ya rabbal alamin. Agawe ketering ati. Wah, kapan tuweke iki ayo. Jene sapa sing tresno. Lumayan jagat kureping langut, ya mung kowe katresnanku wong ayu. Jajale tak weani. Isine piye wong ayu? Apa ya tiba lasi. Yen duwe pulsa ya tak balesi. Nek iya aku guyu. Wong guyu ki tandha lamun ta bungah rasamu. Sing elok ki siji, Apa? apal ora maca lho. Ki ora bener-bener wong jatuh cinta ora mungkin lho kaya ngono. Langsung cek. Ayo. Senadyan to gadah garwa. Ning bojone sabar manut tok Mbak Elisa. Ayo. Waranggana ibu kesi. Apa kelakon aku dadi sing kedua. Ah, wis.
Jan jangkrik. Eling kaji, ora kaji-kajian lek ngene iki. Kaji lho, kaji lho. Kaji butuh-butuh. Aku tak jawab. Apa? Yen tenanan kowe gelem tak sunat. Nadyan kok sunat, ora apa-apa engko dikocori tukul meneh. Ngapunten nggih Bu, menika namung permintaan mawon. Ora apa-apa diajeng. Lho, kuwi lho lembah mana sabar. Wes to Bu Kesi iki demi kebahagiaan suami. Apa-apa ikhlas kok Cahayu? Oh iya. Pek-peken dhewe. Kono gek gendong-gendongan kono. Ketoke Biasanya malah bahaya kayak ngene iki biasanya bahaya. lho, bukese muni ikhlas karo guyang-guyu ning tak samangko kene. Lah sirahe kemendeng bae. Ampun nggih, Kakanda Mbak Yuku. Ayo. Nggih. Niki namung istilahnya orang ngefan niku lho. Lho, ngene lho diajeng. Aku sampean eling ora aku dengi komentar ning nggone story IG-mu. Lah nalika sampean liburan ning luar negeri ning ndi to kae ning Taiwan apa ning Bangkok? Korea, nggih. Ning Korea. Elisa kuwi tamasya ning Korea liburan terus tak komentari. Wah, diajeng adikku siji iki gur melencer dolan wae. Terus dia lek jawab piye? Piye? Di Elisa ning medsos yo komen ning ngene. Nggih, Kakanda, kula titip Kang Mas nggih teng griya. Kuwi tenan to bukese? Loh, bukan iki nang IG-ne Elisa pas kabeh iso ndelok lho. Nggih, Mbak Yu, kula titip Kakanda nggih ten griya, kula ngotek. Sik aku malih genten ana ndalang aku belum nguyuh aku. Wah, omongane marai mengkirik. Tenan. Terus aku yo jawab, "Siap, Dinda." Oh iya, Aku kowe iki omong rena-rena ngene tenan, malah kebelet nguyuh tenan ae. Nguyuh tak nggih nulis Elisa. Anu Pak, aku tak bertanya. Sakjane Mbak Elisa kan tadi kan bilang toh nek ngefan kalih jenengan. Terus Sing membuat Mbak Elisa ngefan sama Pak Ewe itu apanya toh Mbak? Jane ya wis biasa, ya wis berumur ngono lho maksudku ki. sik, aja muni berumur kan ngelokno aku tuwek to karemu. Lho maksudnya berumur 40 ngono lho Pak. Oh iya. Cinta kuwi buta. Nah, Ya. buta iki cakil ki helm. Ayo, modiar kowe. Rengu ya Mbak Birgita ini. Apik. Ya Bir, tarik sik Bir, coba. Ayo. Sajak ikatan rengo enten niku dene sampun sampun
Ho. Hatiku mengten seremu. Seger, penak. Dalah ya wong loro ki ya pawakane apik kabeh Mbak Elisa karo Mbak Birgita. Ayo. Ya ngono kuwi entuk-entukane olahraga. Entuk-entukane le nge-gym ben dina ngono kuwi. Mbok tulung lek nge-gym pakaianmu ngono ke mbok aja nggi story. Sapa Mbak Elisa iki lho. Nggih nomor WA sing khusus kae moko sing duwe lak aku to ayo. Lah gampang mawon tinggal disenyapkan itu panjenengan nggak bisa lihat storyku. Loh, aku pas mulai haji kae, Mbak. Lah ndelok, masyaallah astagfirullahaladzim, metu-tuk kaya ngene. Akhirnya tak senyapkan, tak ben ra iso ndelok story tak pateni ya wis ben ngono. Gitu. Lah let 3 dina tak uripne neh. Ayo. Ngene Pak, ora aku takon tenan, pakaiane apa kudu ngono kuwi to jane? Pribadi itu beda-beda, Pak. Oh, Yo nek ning nggon pilates kan di sini cewek-cewek yang cantik-cantik gitu yo pakaiannya kayak gitu. Tegese lak wedok kabeh to? Iya. Loh, monggo ketika di situ monggo. Ning Iya. kenapa untuk story? Monggo sing nonton kan wong lanang akeh kuwi. Nggih story WA ki lho. Oh nggih, panjenengan gini aja, blokir aja nomorku yang itu. Wah, aku daripada blokir lebih baik semaput saja. Iya. Ayo, oke. Elak temenanan. Ayo, wis kaya ngono kuwi sing jenenge kemajuane. Mergo Piyai Putri iki pancen penting olahraga. Sosok yen Piyai sepuh kae yen kurang olahraga lak nun sewu pas nggen salat, pas sujud ngono kae, pas apa kuwi duduk di antara dua sujud ngono kae rada rekoso mbok menawa ya kurang olahragane. Ya. Yen olahraga wis diwiwiti sedak dini ngene iki dadine awake yo sehat, kuat, insyaallah yo tetep seger, tetep ayu, tetep cantik. Ayo.
Bukesi ya olahraga. Olahraga, Nduk. Yen pas prei ngono kae mesti ya dhek lari maraton. Ha iya. Lari maraton iki tau 3 dina ora mulih kae. Mbuh bablas neng ndi ya. Mulih-mulih ngegrab ora roh. Aku lungae golek ana. Ah iya kaya ngono kuwi ya. Yo satu lagi ya, Mbak, satu lagi nggih. Ya coba bareng-bareng. Mbak Dian urung, ayo. Terus karo Mbak Triastuti engko Mbak Elisa tengah. Nah, coba kaya apa? Satu lagu sing rodok kekinian, Mbak, mang pilih ki, Mbak. Pun mboten enten mundhut mriku. Boten, boten wonten. Monggo, nggih. Derek. Yo Yanti, ayo coba kaya apa? Denok ya. Denok. Denok. Ya. Oke, siap. Aku apal lagi ya. Tuh denok kandulane. Yo diantarke oleh 2 sinden Madangkara dan 1 sinden khusus Ki Cahyokun tadi. Dalam lagunya Denok Oke Dados. Apa? Endi? HP-ne loading. Ngopo? HP-ne loading. Anu mikir Nova mati to, Val? Oh alah. Masa sik umur semono wis mati mikmu, Val? Aku semene sik jaya ayo. Ayo. Wis urung, sik iki tangane buyuten biasane kok. Wis aman? Oke. Oke, kita kirim buat mantan putri ya, Mbak Febrilia. Oke, nggih. Denok. Mbak Lia nggih. Yes. Oke. Ji, ro, lu. Seneng
kasih Mbak Lisa, Mbak Dian Munasiroh karo Mbak Tri Hastuti. Wah iya. Engko nggen goro-goro dibacut neneh ya, Mak. Yen pengen ngerti duet mesra antara Bu Kesi karo Mbak Lisa engko goro-goro. Wah iya. Lakone wis dipaket karo Pak Kepala Desa ya kuwi Gatotkaca Kalajaya. Kala ki wektu Jaya kemenangan dari masa-masa kemenangan Sang Gatotkaca. Muga-muga lakon iki bisa dadi kaca brenggala tumraping kabeh para warga. Ya.